Mangga. Saniman sing putri janji sabar ora kesusu sawae tekan mari iki wis anu wis ketularan Mbah Sukron bangsa. Lah nggih to lah ya pripun mele wong yo ngangsune keng mriko lho. Lah Pak Yoyo istirahat iki. Lho Pak Yoyo kasun istirahat. Oh, mboten niki boten mikir kok, Bu. Ngali celah-celah. Ayo. Nggih. Sabar lan narima kados budhe menika. Sabar narima nggih budhe nggih wis sepuh. Cita-citane kok karek dhewean aku. Ono kantor piyambakan. Wah, Nafsu tapa Dalam Mas Win. Niki dawuh saking Biajah. Nggih. Eta lho, Pak Sayo. Nggih gerungan iki yae niki wau. Heeh. Nek anu sing saged Kyai Kakung, mengke ajeng disawer kalih Ibu Hajah 100.000. Oh, Kyai Kakung niku anu Ingkang pundi? sing mirsani apa wiyaga? Dalem. Wiyaga napa sing mirsani? Wiyaga. Kene kabeh ya kene. 100.000. Kesusuhan memanjat. Ayo. Iki ora akale ora ndang donyane lho iki. Niki anu pengrawit nggih. Anu sing napa? Sing ndang napa sing napa? Sing pundi? Bajane ngetes sing pundi Bu aja.
Ngetes sing pundi? Niki sarjana sedaya niki. Tampilnya Bu, sing putih Bu. Mas Garing ini solidaritasnya memang tinggi sekali. Tenan aku kula niku rela miskin nang ngre kanca Dalam apa bahagia. itu langsung ini ya wes penyarah Mas Garing yang mana? Wong aku ngaturi kok. Lho kudu ngatur. Lah berarti kok ngatus lho kok iki. Wo gareng fitnah kok bae wau. Ya neng, tanggung jawab dadi mbok iku tuh tanggung jawab. Loh, tapi kan tanggung jawab, Pak. Oh iya. Mau pilih, jenengan buktikan sapa sing Coba nopal. Apik 100 le, nopal. Syutingan Mas. Terus nek elek Nek elek pateni mawon, Bu. Nopal. Syuting tertuju ke sana, nopal. Yo. 100.000 lho lek nek nggo ngangsur senia lho. Yo le. Yo. Syuting. Malah kok. Mau nang ngono. Pun Bu 100. Buset. Pripun para penonton? Sae napa sae? Sae. Wes Iya 100. 100 ya Masnya ndang ditutup ndang ya. Ya. 100 gak ada kancane nang. Jenengan pendet kaya apun jukuk dhewe lagi di pangku apa jukuk ya pokewo, Pak. Nang. Lah nggih. Duite di pangku. Ojo lancang gak apa-apa. Lah nggih, kula kan nunggu pangku. Nah, berarti transporter ono 50. Makasih. Nah, ditutup tapi tutupe mobil. Ada men. Budhe lho. Yo, biar nutup. Sing buka budhe kok sing nutup nggih budhe. Mau budhe wis sama manjat kok mau dindek kok. Sing sayup